Nyapa, Ma? Sik, sik, duduk. Duduk, oh, duduk. Duduk yang ganteng gitu loh, Papi. Wes ki lho. Lah, kok masih jelek? Ora yo elek kok. Oh iya, Ding. Weh, Papi. Tadi Mami ke bawah tuh. Iya, terus? Mami lihat Mbok Rondo yang jualan kopi itu loh, yang biasa Papi ngopi di sana itu. Lah, kena apa? Hamidun, Papi. Hamidun ini apa? Lah, kok iso iki lho? Isa. Lah, terus apa wis sing ngetengi? Sekarang Mami mau tanya sama Papi ya. Takok apa? Papi nutul apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Blas ora, Ma. Sedikit pun enggak. Ora. Apa-apaan kamu ini, Papi? Lah, nyapa? Apa-apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul loh? Yang benihku apik kok mosok tak acar-acar. Udah entek bebek, entek meri loh kamu, Papi, ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun saitik enggak? Yo tak eman-eman to manggonku. Engko dienggo nutul rono rene kena flu. Akhirnya manuke gebres-gebres ya. Berapa kali Mami briefing kamu sebagai laki-laki itu yang perkasa ngono loh. Lah, sing jenenge laki-laki perkasa ya apa ya terus gaene nutal-nutul rono rene ngono ya. Ecek banget loh kamu ini. Malah pipi. Wis ra isin karo tatomu sing gambar kodok kuwi ya. Lah, nyapa isin? Isin nehe nek senengane ngetengi rono rene lah wi isin. Lain kali kamu tuh harus lebih perkasa lagi. Itu ada Mbok Rondo yang sebelahnya itu ya. Kamu harus hatsep loh. Yo ben ora gagas. Nggonku iki tak eman-eman, Ma. Tak tutul ning nggonmu tok ae. Ya wis, ndang adus kono. Iya. Wis, ndang mandi kono. Ah, ecek.